Pak Salam ini penyanyi ini siji urung ngadeg dege. Engko ndak nganu. Ndak jembulen nek ora ngadeg. Nggih. Sasampunipun purna hangedani. Lumadini adicara sawetawis atur panembrung wabagya. Lumadi malih saknipun kababar adicara estu para pandonga. Gosik ne donga gosik ben nyanyi sik. Kene nak. Nak nining jumeneng. Nah. Iya. Iki Pak Supri iki luar biasa. Mas. Karo aku tresno tenan. Priye? Tak omongi. Tresno kepiye, Mas? Podang kuning, Bratasena karo apa, Pak? Bajing loncat. Oh iya. Lung. Lung. Nih, Mas. Nah. Oh iya. Aku mung muni lung Nek kok. 100 ki tibone kono ya 100 lho. Wah, aku ya ora ngelongi kok. Kaya mbok longke iki to, Mas. Nggih. Heeh, iki mau gek diolongke MC-ne. Engko penyanyine Iki rono iki. diimboi. Wong Pak Gerono mengko mestinya mbok gawe sing kiye. Ya. Jur sowan disuwani sik. Ya. Ya, Pak Mas. Supri. Nggih, Enggak niku neng-neng lho. derek dedonga rumiyin kaged wonten kalih, Mas. Mbak nganten ugi Mas nganten, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal kaparingan putra putri kang soleh lan Amin. solihah. Jo kaya penyanyine, Mbak. Napa? Solehot kae. Tak kandhani. Kepiye? Bareng Pak Supri cul, Oh, nggih. terus Bu Supri. Pake mbok tambahi ngono lho. Nggih. Lah durung kok ya, Oh, Mas. durung to? Iki Heeh. ibuke iki nek nganu ngertos bapake Heeh, niku nggih. lung ngono ibuke ya pekewuh to, Lah Mas. iya to ya, nek ora Nggih, Bu. lung ya ngono to. Nggih. Aku ya riko to bapake wong ngelungi kok mosok ibuke ora bendahara padahal lho, Mas. Ayo, nggih. Nggih, ampun ngaten mawon, Bu. Nggih. Nggih, nika apa mboten pun napa, Mas? Wonten bajing loncat, wonten Bajing podang loncat. kuning, wonten Bratasena. Bratasena, Ya iki. diaturake sing ndi Heeh. aku nderek karo panjenengan. Ya. Nggih, diaturi Oh, bajing loncat. Bajing loncat. nggih. Oh, nggih. Cong. Nah. Pak Supri. Eh. Sik piye. Ayo wis 100 sik ya, Pak. Eh, Bu Supri ampun ngedel mawon. sing ndanyak. Ah nggih. Wong Pak Supri niku nggih anu Pak Bu, ngijinaken kok. Sik. Monggo pun Bet- terserah bendahara. Siap. Pak nggih. Wah, tenan kok. Iki kayak Pak Supri iki. Iki Pak Supri. Monggo. Nggih. Ingkang sebelahipun niku sinten? Nek Ah nggih, sebelahipun Mas sinten menika? Dalam? Nggih. Oh, J. Pak D. Nggih. Pak D Sinambi. nyuwun tetembangan menapa Pak D? Tetembangan nuhun Wah, dawuh. Ingkang nggih. kepareng badhe cedak citra Asrep pengeston nggih, utawi Dik. foto Nggih. pengeston dhateng putra pinanganten Nggih, sanipun. nika pun sebelahipun Pak Kasuwun Supri tindak sinten? wonten ing sasana pepanggunan. Nggih. Monggo, Ayo ingkang badhe Mas. foto sareng-sareng putra pinanganten sanipun. Ala biasane mah yo pengeston ngono lho. kasumanggaken minggah dhateng sasana pepanggunan. Nggih. Nggih, diaturi bajing Monggo loncat. ingkang badhe foto kaliyan putra pinanganten sanipun Ingkang badhe foto kalian temanten monggo. Sebisa malih ingkang kersakaken tedak citra pengeston kula piye tindak wonten ing sasana panggonan. Lho nggih.
Pripun? Bajing lancar, bajing lancar, kalas tengah aduh, abdi apa narusan cetian.
Das pundi Pak Supri. Sampun Pak Supri. Aduh, cocok. Pun Wah. Pak, ajeng ibeti mboten Pak. Pak Supri padang nyuwun sewu diaturke Nggih, Pak Supri paten oh nggih. Sekolah Luang Sagus jan Nggih, liyer-liyer. atur sedaya nuwun. Mugi tansah lumintu rezekinipun nggih Pak nggih. Bu. Penyanyi kan dikeki ngono kuwi. Boleh ndongake Oh, jatah. lha ndongake daki-daki lho Mas. Wong ora duwe ngono ya. Nggih. Duk, iki Ben Abdul iki saka ngersane Pak Dewi sapa mau? Kaya ngersake Pak Parlan, Pak Parlan ngersake nganggo warukan. Iki sing kagungan kersa ya ngersake warukan. Oh, nggih, Pak. Sadurunge mengko putra pinanganten sarimpit tenggah meneh, iki gek ganti busana Warukan, diaturake nggih, Pak. warukan. Iki Warukan MC-ne gulung-gulung mriki Pak. Nggih. wah, aku beres. MC-ne kon gulung-gulung ngene lho Mas. Masalahe Pak Roso iki nek karo aku kaya jenis sedulur lanang. Oh. Aku kan jugur nang kene gelem kok. Iya. Tenan kok ning ana keterangane. Oh, kok karo Oh, nggih. Nggih, monggo sedaya penyanyi jumeneng warukan lagune manut mburi. Lono sewandana raja Yo. ing Wanaraga Warukan Majurana. siyaga ing arya lawan raja Naisinga asta pusandane pacot yae samandiman rapas ing barang pupus sing barang alas roban eo ae barang edan soyo rame eo ae cararane tadi aman weh oh weh oh ha ho hey ha hey oh ha ayo Kang Rino joget dong Pak Parlan. Mriki lho Pak. Lah waroke wedok-wedok pendet kok. Iki Ben Abdul iki. Monggo. Mungkin jumeneng kabeh warukan. Monggo. Boleh monggo. Nggih. Ayo. Turun. Siyoga ing arya lawan raja Dhuwur. asta pusanane pacot gawe samandiman rapas ing barang pupus sing barang alas roban eo ae nekane tan soyo rame eo ae nekarane dadi aman Waroke gek dhewe ngadeg iki Mas. Gusik yo, gusik Mapan alon-alon. sik Mas. Penyanyine Hai. Putri Solo ngene kok ya kon warokan to, Pak. He, genahe pripun?
kuwi to karepe Pak Parlan ki kok nek kowe dadi kan go Aduh